Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Didi. Mugi sedaya nampi kaberkahan dalu menika cinatet ngamal jariyah keikhlasan niat kajatipun panjenengan kula wonten ngajengipun musala atau langgar insyaallah kula dongake sedaya pinanggih kabagyan kamulyan saha katentreman Allahumma amin. Mas Minto Darsono Nggih. Saya seneng saya marem kula suwan piyayi ngriki salam rejo ternyata mboten ketinggalan zaman dan tidak ketinggalan zaman-zaman anak milenial sak menika. Betul Mas Didi nggih. Saestu kula panjenengan dipun timbali ngriki jan kaya-kaya marem Mas. Masya Allah jan mlebu ngriki dalane so aluse kaya ngono. Nggih. Muga-muga alus kaya pipine prawan sing Ayo, kukulen wong jenenge nyambut gawe iki ya cok kala mangsa nemu dalan sing apik. Wong aja nyawang barang sing penak, aja nyawang barang sing apik. Isone penak didasari nalika mbiyen ya ora penak. Isone apik diwiwiti saka barang sing ala. Aja sok rumangsa sugih ning ilinga nalika mbiyen prosesmu iso sugih. Aja sok rumangsa duwe ning ilinga karo wong sing ora duwe. Aja sok rumangsa dikenal mergo awake dhewe nalika eling biyen sik akeh wong sing urung kenal. Ya. Niki Mas penting. Oh nggih, saestu. Mula alhamdulillah Mas Kluthuk niki wau dipun jak foto wonten wingking, masyaallah. Matur nuwun karo piyai kene. Lha nyapa? Sak waya-waya sesuk kowe mati wong kene lak ndek fotomu to. Kowe iki ngono nyapa to? Kowe lek ngomong mati iki nun sewu lho. Pripun? Aku iki ora iso mati kok ngengkel iki. Semua orang itu diciptakan punya napas, tapi napas itu hanya titipan. Kabesok ya disuwun karo sing kuwasa. Lah kok sampean bilang nggak bisa mati ngopo? Demenge KTP ku seumur hidup kok ngengkel iki. KTP ning ndi ya enek seumur hidup ning ora kok nggon urip nggon raga. Surat kematianku ketresut. Neng kene iki Mas. Nggih, dawuh. Kula panjenengan saged bersyukur. Nggih. Merasa terima kasih karo sing kuwasa ki lek kula jenengan saged ngrasake lek jane iki uripe awake dhewe iki mung loro mung gumantung neng napas mlebu karo metu. Kok napas kuwi mau dipesthekke sampean mlebu ndak iso metu berarti kukut. Siji napas loro mripat. Lah kok mripat? Napas ki nek wis sambekan ra iso metu kukut. Heeh. Wong niku nggih enten saka mripat nggih enten. Wong angel turu ki butuhe lak mergo pengen merem. Wong kaken turu butuhe lak pengen melek ben iso ngerti padanging donya. Nek wong turu kenemenen merem ra iso melek lak nggih bahaya. Oh, berarti padha napas. Lah padha kali niku Mas. Ngoten lho. Niki mboten mudeng jare nyantri. Lek ngono padha nah Mas kuwi. Napa Pak? Padha rentut. Lho, kok saged? Kok sampean mbesesek ngantek pirang-pirang sasi ndak ngentut. Ya bahaya kuwi. Lho. Nek ngentut kenemenen ya bahaya. Tetanggane sing memet kuwi. Ayo kene dagelan tut ndang maju sik kene. Nah, dalam rangka reuni yang ke-16 terah Ibu Sanikem Mbah Madarso. Niki lho Pak, syukur nunggu ngeten niki. Iya. Wong ki aja kok wedi kelong. Wong ki nek wedi kelong berarti wedi awake dhewe ra gelem nampa rezeki. Wong yen pengen nampa rezeki kowe iki sregep sedekah. Ngono lho. Kulo makrofin sedekah tun. Ono sampean iki dicontoh kaya ngene iki. Sedekah nggo apa? Lho. Kuwi titipan to, Mas. Mulane, apapun yang diberikan amanah itu adalah sebuah titipan. Mulane iki titipan aja dienggo sedekah. Bocah iki majnun kan. Iki neng ngarep musala lho. Awake dhewe kudu siar sing sak benere. Omongmu kabeh titipan. Nggih. Berarti kudu harus kita bagi. Aja sedekah nih. Lho ngopo? Saya tak tekoni, kowe titip sepeda motor mulai bojoku pulang. Ya dipundhutno. Titip mobil mulai bojoku pulang. Titip kok ya dipundhut. Gusti Allah lu titip ning awakmu, kok mbokne wong-wong pekok kowe. Lho. So ben ditagih, endi sing tak titip ning awakmu wis kelowehne wong-wong kowe gepuk godho cengu bongko kowe. Lho. Iki jane ilmu kon ndi to iki? Kok iso ora dititipke lah sampean sone tak takoki. Mas Luduk, endi sing tak titipne sampean? Lho, kowe ora pesen kok. Iki celelekan condong kuwi celelekan. Kowe lek ngaji iki beda kuwi. Niki lho, kula Kula ngaji beda wong kula niku ya mondok jeneng pelekne kula. Mondok ning ndi? Ning pondok Ramadan aku sak wulan. Pondok iki ning nggon Tebirel Lirboyo. Ning kono aku ning Lebu Ireng 2 wulan, ning gone Lirboyo 2 wulan, ning Ploso ya 2 wulan. Nyantri. Lho, ya dodol cilot aku. Kok iso?
Wong bakulan. Lho, tapi lah sing penting ilmune duwe. Iya ning nyantri. Ilmune duwe. Bahasane iki nek kono bakule omongno sik aja kok terus ning tebu ireng sak wulan, ploso sak wulan. Wong lek pengin pinter srawunga karo wong pinter. Kowe lek pengin sinau babakan motor, ya kowe tengok-tengok ning bengkel. Lek kowe pengin babakan ngerti babakan agama, babakan tumindak ning alam donya, kowe ya sregepo kowe iki apa jenenge srawung karo wong pondokan. Gandul sarunge yai. Loh, kleru lho kowe. Lo gandul sarunge yai, ndek tak ganduli malah melorot kakakoan kok yaine. Sik, kuwi ngrembug lek pengen pinter. Lho ki lho. Lek pengen dalang, lho, srawunga wong pinter, pengen dalang ya srawunga karo Pak Dalang. Sok ben mesti dadi dalang kondang. Saiki aku tak teko. Napa? Lek kowe pengen wong wedok, Lho, coba tuku. kejaba bojomu. Lek kowe pengen wong wedok piye? Lho, ya mek demok ta. Heh? Medeni omongan iki aku Ayo. aku. Pak Minto. Wong ki mujudke syukur iki ngeten iki lho Pak Minto. Wong ki wis diparingi jatah awake dhewe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Paribasane mulya duwe wong wedok siji ya kudu dimulyakne. Dalam bahasa Inggris sudah mengatakan bahwasanya happy wife happy life. Rupane kaya penisilin kaya dadak. Penisilin matamu. Happy wife happy life. Ah basane ki basa ngono ki barang. Tegese bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Masyaallah, masyaallah. Masyaallah. Piye ki mau piye ukaramu piye jajal Mas? Lali aku iki. Tegese happy wife happy life ki istrimu itu bahagiakan. Wong lek wis iso nyenengne bojomu, insyaallah kowe iki uripmu bakal bahagia. Mulane kita sebagai umat manusia sejere ade duwe jodoh ya kudu bisa nyenengi wong wedok. Wong wedok ki senenge apa ya dituruti, Pak. Apa meneh wong wedok zaman saiki. Lek wong wedok zaman biyen nun sewu gampang menakne, Pak. Ditukokne apa tengok-tengok wis penak, tukokne panganan enak ya wis penak. Manut. Ning nek saiki wong wedok niku saya angel, Pak. Wong wedok ki saiki tuntutane skincare. Nggih mboten? Klambi yo kudu apik. Iya. Nggih mboten? Dolan yo kudu adoh. Poh. Mergo kulino terkontaminasi, Pak. Poh. Layak kono bendina nyenengke bojone. Wong nganggur pisane mbok tinggal mancing rek nyenengke bojo. Loh, mancing niku kula golek iwak tak dol nggo nyenengne bojo, Pak. Poh. Pak. Lho iki ki yo karepe yo wong wedok. Tapi non sewu, wong wedok ki non sewu, Pak. Seorang wanita itu ada dua. Contohnya dalu menika, mujudke syukur beliaunya Ibu sapa Ibu? Sanikem. Bu Sanikem. Iki mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, keluargane iso ayem tentrem kelompok dadi siji. Amin amin. Niki duduke syukur, Pak. Tapi secara riset penelitian saya, Pak. Riset ki lak sing dingge nyetel jaman biyen kae. Iki kaset. Yang tak tonyon dasmu kok iki. Kowe lah kowe kaset ki sing ning ngarep omah, ngarep awak. Kaset. Keset ki nek nggon ayah udan njur akeh banyune kae njur keset. Kuwi kepleset. Kepleset iki sing ngene iki lho. Arep muni mencret ngono kok. Tak tapi lambemu ora. Uang syukur iki Wis ning kene ora sah rono. Ning kene yo iso. Tak jelasne iki tenan iki. Rono den. Gagah mau gel nendasku malah kayak kucing aku. Mboten sampean mriko jale. Ngeten Pak Minto. Heeh. Wong syukur niku enten loro. Syukur niku Bu Sarikem menika duduke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tapi ini saya bisa menunjukkan Trah Mbah Sanikem, nggih, Mbah Madarso. Nggih. Keng disuwi dening Bapak Haji Sukamto kulawarga. Nggih menika. Pak Kamto. Menika duduke syukur mergo keluargane iso nyawiji dadi siji. Ning jaman sakniki Pak Minto nun sewu. Ya. Riset penelitian saya, wong syukur ki menungso kang urip nang alam donya nek loro. Apa, Mas? Wong lanang karo wong wedok. Nek wong lanang. Wong lanang ki mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis ketok, wong lanang ki 99,9% iki wong lanang ki mujudke syukur. Kok ora mbok genepi 100 ngopo to? Mergo sing kurang siji, sok kalau nek sing nakal sitok. Iya iya. Iki besok bakal mlebu swarga wong lanang. Amin amin. Mergo sebagai tanggung jawab seorang pria, pemimpin rumah tangga, presiden rumah tangga. Wong lanang iki besok cadangane swarga. Lho Mas. Mergo lek nyukupi kebutuhane ning keluarga. Leres. Nyambut gawe ora roh isuk ora sore dienggo keluarga. Ning nek wong wedok niku enten loro. Heeh. Wong wedok menika enek loro, wong wedok sing ayu karo wong wedok sing elek. Kriterianya. Wong wedok sing ayu ki malah duduke wong wedok sing kurang syukur. Loh. Nun Mas. sewu menika.
Wong ngeten-ngeten iki didandani ya ben cantik. Sik Mas, sadurunge panjenengan melangkah ke seorang wanita sing bersyukur. Nggih. Sampeyan wong lanang mau besok cadongane swarga krana lek nglabui kulawarga. Ning lek tak rasake beda Mas. Kok saged? Wong lanang iki lek tak rasake jan kaya tuyul kae Mas. Lah napa? Nyambut gawe. Oleh dhuwit broke wong wedok. Nggih. Terus engko arep budal dimiki sik. Tuyul kae? Baru leh kaya dimiki kon nyambut gawe neh. Wis mbuh carane lek entuk kaya wehke wong wedok. Terus engko tekan omah leren diluk dimiki neh. Dadi aku kaya kowe iki jane asline padha karo tuyul. Hah? Sing kulino mik sampean ora mik. Dicugak. Iki tau mik diculke terus dicul tanggane kok ya. Dadi wong wedok lho Pak Minto. Wong wedok niki nek loro. Piye-piye? Siji ayu. Wong wedok sing ayu iki malah wong sing kurang syukur. Contone Mas, sebabe. Mergo pinaringe saka Gusti Kang Raya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala wis diwe ayu, rambut wis apik, wis ngemak bakung, sik kurang trimo semerabang. Gak syukur Gak syukur lah mboten. Mripat wis blalak-blalak, sik kurang trimo template lensa, template plastik. Meripat lho. Malah ndenge enten kejadian nggih kula niku mulai kula ning mulai ke luar negeri. Omahe ngene kan. Oh, mek tanggoku. Delala lagi nggih mripat ki nggih lensa, nggih delala lagi cetik gening ngiwangi mbek cetik gening delala genine nyiprat ning mripate. Saiki pripun Mas? Gledek PC sikmu. Oh kenging ngazab Mas. Jadi sing wong wedok kaya ngono iki kurang bersyukur. Untu wis miji timun, sakara sik kurang trimo sik dikawat sik dibegel. Jadi kurang bersyukur. Kurang bersyukur. Ndek iki malah nek tanggoku nggawe kawat nggih begel, delok nek udan sabar bledek lambene. Lah ngopo? Ora nek grone kok. Lah kene garwamu ya mbok paringi behel. Lah bojoku tak cek iki diwehi kawat ngono kok iso. Bojoku tak kawat kok kleru kawate. Ukurane. Nggih kawat 16-an. Baru tak cor lambene. Sik Mas. Syukur lan ora sing mbok anggap wong wadon ngentekke ragat kaya ngene syukur lan ora gumantung ning pribadine. Lho, nuwun sewu ki malah kurang syukur, Pak. Wong ki kabeh ki kurang syukur. Paribasane enten sing irung wis bangir, saka sing kurang syukur, sik disuntik solikin. Ini salah satu bentuk. Iki alon to nek omong iku tak kuwebruk gelasnan lho. Suntik irung ki jenenge silikon. Lah iya doktere jenenge solikin kok ngengkel lho iki. Sok kalau sik kurang trimo kulit wis ireng, wis coklat, wis apik, sik kurang putih suntik putih. Nggih mboten? Kurang syukur. Bener. Bojoku nun sewu, Pak. Bojoku kurang syukur, kulitnya wis coklat apik lho. Nggih. Kuwi yo pengen putih, tak tukone skincare. Masyaallah. Siang malam iki karepe iki siang dhewe, malam dhewe. Ora betah. Ora betah, karepe bojoku iki instan langsung. Siang malam digawe bareng. Akhirnya alhamdulillah. Saiki lak resik to. Saiki kulitnya belang kayak tekek. Oh azab Pak azab. Mulane tak aturke. Syukur lan ora ki gumantung ning pribadine sing macak. Lire lho. Kare lek macak ki tingge bojone apa nggih wong liya? Wis to. Pertama mesti wong ki lek macak mesti dienggo wong liya. Sama delok wong ngene iki yo, macak ayu mergo nek tontonan. Jajal ning omah kok nggih daster jebol-jebol. Oh, ya ora. Lho kene lho sewu. Lho, contohnya kayak Bu Sri, karena jenengan iki, ketemu jenengan. Akeh wong macak ayu. Alah, mbok sumpah. Sumpah iya. Alah, jenenge arep ketemu manten iki 2 jam lek macak. Nanti tak tekoni Bu, kowe iki macak ki nggo aku apa nggih wong liya? Dandan to? Dasar aku ndek dolan ning kono jam 4 iki, blobok tok. Nah. Tangi turu. Iya. Malah gawe daster tipis e lamok. Nggon tali kotange pedhot siji kok kae. Wis tak sambung. Nggih kawat ya. Dadi wong ayu ra. Oh iya, malah wong sing elek-elek iki syukure gede Pak Minto. Oleh rezeki sithik ora dienggo maneka warna, oleh rezeki akeh ora dienggo rena-rena. Insyaallah rezeki sithik akeh diklumpukne dadi siji, dienggo munggah ning tanah suci, munggah haji. Amin. Lho, niku syukure ngoten niku. Sing mbok tuturi iki sapa to? Lho, lho. Awakmu lho, ngono. Lah iki, buktine iki lho. Lho ya. Buktine wis bengesan. Lho. Kamu kok ya wis nggih benges, sik diabang meneh. Ora pede to. Iya. Berarti wong ayu-ayu piye, Mas? Kurang syukur, cadangane neraka. Lho. Oh. Ngene iki. Lho iya lho. Mergo kurang syukur pinaring saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sesuk bengi lek nyindian rasa ngangge bengesan, apa enake rasa nggawe make up rena-rena ya. Nek sing nggon syukure gedhe swarga, wong elek-elek. Wedok elek. Iya. Dadi nek wong ayu neraka. Nek wong wedok elek swarga. Seksi panjenengan Mas. Seksine aku. Panjenengan mireng piyambak to. Nek Mas Klutuk ngomong ayu kuwi neraka, elek swarga. Iya.
Kowe jarkoni lho, iso ngajari kudu iso ngakoni. Iso ngaku iki. Kebo sapi digugu. Keluane. Menungso. Omongane. Iso gelar. Iso gulung. Iso buka. Iso nutup. Purwodadi kutane. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Nek kowe takoni ra iso njawab. Nah ya ngono. Lho, mboten kan apuk. Lah jare kan apuk cangkeme to. Ayu neraka elek suwarga. Pangapunten. Pak Haji Sukamtono piyayine lak blobo to. Blobo saking Pesuruan. Mesti kalih keng garwa to. Nggih. Garwane Pak Kamto, Mas Haji kuwi wedok apa lanang? Wedok. Ayu welek. Ayo ndang gage omong. Anu liyane kuwi lho. Lah, kira ora tanggung jawab to ngeten iki. Wong sampean nguni dhewe lho, wong iki kudu sesuai ati. Lah nggih iki kudu dipaske karo dirine. Ayu neraka, elek swarga. Bu Hajah Kamto kuwi ayu pelek. Anu aja kuwi to aja nyapet kita. Anu teko. Ora wis ayo ben aja. Teko bakal sompel apa sapa ndi. Ora, ayo. Wis, liyane ndak apa-apa Mas golekno liyane wis. Nggih, ayo jajali. Lek sampean ndak wani karo Bu Sukamto, Bu Haji Sukamto, saiki wis elek-elekan saiki bojoku ki ayu apa elek? Wis. Muni yo kowe. Lek pengen ra bayaran, muni yo. Anu to. Liyane to nyapet. Ora kono bendara lho kuwi. Ayo. Ayo omong kowe. Kuwi lho garwane Mas Minto jenenge Bu Sripek. Sapa ki? Bu Srini ki lho. Ayo jajal. Wis to lek ra ditapuk karo tatit kowe kok. Ayo. Ayo omong kok. Ayu pelek jajal. Ya kadang ayu kadang elek. Lho. Pak iki ra konsisten Pak iki. Jawaban ndak tanggung jawab kuwi. Jawaban itu tidak ada jenenge kuliah. Ya. Pertanyaan ulangan kuwi tetap satu jawaban. Ayu pelek. Ayu. Weh. Neraka. Rokok. Kamangka didongake nyambut gawemu ben-bengi iki gandel kelir lho. Ngene Pak Minto tak jelasne. Heeh. Jane neraka, tapi sarene Bu Sri iki tresno karo jenengan, ya to. Terus tanggapan bendina ngetut jenengan, terus nggo bayaran akeh dienggo didum-dumne wong, akhire swarga. Ngono lho, ngono. Pak Minto, ngono. Terus akhire dagelan Martosamaya Sura Klepat Jaya Indra iki lho. Akhire sing neraka diwakili gembos. Kowe iki mbok sing apik. Sifat ki sing tenan ngono lho. Kabeh swarga, kabeh swarga. Coba deminore Pak. Kabeh Ini Pak, swarga. ini. Ini ada doorprize kok nanti. Mas. Nggih. Jenengan lek nembang iki dikandheni karo sinden luar biasa. Coba le. Heeh. Demu sak pira le? Coba le. Iya. Seneng Pak, kula wis seneng ya. Aminor, coba niki ta? Nah, yo, Mbak Punjung apa sapa ngadeg kok? Mbak Punjung, kancanono Mas Lidik. Yo. Aminor sak pira Mas? Coba. Kene lho. Dadi lembang iki aja ijen kudu ana kancane wong direwangi nyambut gawe ben ketok le. Etan kalilah kulon kan tengah-tengah tanduran pari kula dongane sing tindak ngriki mugi sedaya kathah rejeki. Mbak Punjung mepet karo Mas Lidik. Kula dongake sing tindak mriki mugi sedaya kathah rejeki. Masa aku digandeng karo patung KB. Wah, ngelokne aku elek. Ayu. Swarga. Ayu, elek ya. Ora apa-apa elek, swarga. Ora lho pipit iki anggere nek kluthuk kok jan kemecrut langsung nyedeki. Kok angen Pak. Manuk glathik nyemplung neng kedung. Kok nggawa tinta, Mas Jokliti karo Dea Punjung berdua saling bercinta. Mas Jokliti karo Dea Punjung berdua saling mencinta. Mancing neng kali mancing iwak kutuk, ngadeg neng pinggir jor ngidek wedi jor ngidek wedi. Bengi iki Mas Jokluduk oleh pasangan awake gedhi. Bengi iki
madu oleh pasangan awake gedhe iya iso nyawang ra iso nyuling ra iso ngendang ra iso ngendang iso nyawang ra iso nyanding bareng disanding ra bisa disayang iso nyawang ra bisa disanding bareng disanding ra bisa disayang momot banyu ra kuat mikul banjur ditumpakne moke jejer cah ayu bareng tak rangkul tak rasane kaya MBG bojomu kaya merah putih yen dirangkul atine mrintih rupane ora bakal malih insyaallah ra tau sedih rupane ora bakal malih insyaallah ra tau sedih merah putih mlaku-mlaku njur tuku pak kowe iki yo nyawang rono kandhangane mlaku-mlaku njur tuku paku gawe celana-celanane longgar jangan khawatir kamu ini apa tadi ya malah kayak Nabi Unta ya lah karepku yo ben ketok rada padang pesisir ngono to jangan khawatir mlaku-mlaku Aja guyu. oh gowo dimet lho kamu itu Ya bene, terima-terima no anake ngene. mlaku-mlaku malah lali aku mlaku-mlaku tuku paku gawe celana-celanane longgar jangan khawatir oh sayangku awakmu kaya beduk langgar jebak ngono kuwi ra setia Mas Mito ngono kuwi ra setia Ya, kayak beduk. Mas Titik sayang. dalam dek kunjung Mbok jenengku ki digawe lagu to, Mas. iya sayang Mbok jenengku ki digawe lagu. wong aku ki ngarang lagu pinter kok gawe apa-apa mesti tak gawe jenengmu sapa to sayang Punjung. gowo kowe iki lho rungokno bojoku lho ya kowe kenyak juwotos kan jenengmu sapa bialang lengen kowe arep lengene sapa sing mbok balang tak bilang lengen lho lah lengene bojomu arep mbok balang lho rumangsamu giye dine koyo ngene iso bar iki korban rasa mbok sia-sia bar iki idul adha aja mbok sia-sia Aku wis korban perasaan no, Mas. alah Alon to. sayangku lah kok itu mau jentar wong dandan mbok paido iki lho dek ingin gawe hidup toh nggih karepe niru cah ayu-ayu lah kok nggih hidup lah kok kualik mudun gitu lah kok munggah panggung mbiyaki ngene kowe iki yo ngawur mayu pangapunten Mas Mito panjenengan lek madoske gen gandengan kok mesti trep niku pripun to Lah aku ngerti selera sampean. alhamdulillah Samane kok mesti ngono nyapu. Ora. Aku malah greget. ya aku sayang kowe Aku ngono aku iki lho jane sinden kok kuli pasar kok gitu Ya aku ngono kuwi. ya apa katakan lho Ngelek-ngelek aku terus kok. ngelek-ngelek lambeku tapi hatiku tuh sangat cinta sama kamu Hatimu. ra iso Aku kok merinding. Loh, masa bojo dicimok gila ya aja mlek kok kowe aku dhewe ngocoe jijik kok lah marahi gak Jajal praktek dolar nyipok piye jajal? pernah romo kita ngene kita kok keri sampean pengen tak ngah ngono ya ora romantis sing romantis ya Dek Sing romantis no, Mas. Romantis kok tanggane kok. Nah, Mas sekar gadung coba sini seberapa coba yo kene wong ki sing romantis ya Dek Iya. paling tidak nek iki paling ndak lho Nggih. iki tak gawe Sahrul kan awakmu tak gawe sapa jenenge Kajol Kacau. iki iki lemu ya kopok ngono ya Hahe duduk jenengku kok. Gandeng. Hahe tak
Yo sayang. Boleh nyeluk ki sayang kaya. Ndak ya. Mas Oh, kuping aku oh, ini ki oh, lho. Iya, say. Saya Tony Rojim. Alah. Mentolo Kamu dari sana, Cik. Iya, Mas. Minggir sik, buwe minggir sik. Iya takane. Iya, kepeki nggon kowe iki. Aleh kono. Iya takane. Lah, Ngono kowe. Kae lho jungkak-jungkane kok. tak kepruk kan. Lho, aja nyalahne aku kae lho jungkane aku. Bojomu aja mbok sia-sia. Sesuk-esuk tak jake mulih. Ngapa? Ben ki dolanan anakku apik kuwi. Masane barang ya. Coba cek seberapa Mas Cik, coba ayo. Anu G kok Cik, coba. Tumpah seair yus kurai Sangono ra. tumpah seair yus kurai tumili jarinya sabeni dekai tumpah seair yus kurai ini janiknya sabene dekai apa tonerati jagena sotae kia karuhai kucu hotae kia karuhai kucu hotae ya. Ayo, saya dipraktekke. Ojo kalah karo tanggane, ayo. Enek wong arep pengajian. Kono menunjukkan kemesraan kebahagiaan keluarga, sampean kudu bisa. Astagfirullahaladzim. Ya iki lho sing viral ya iki. Nah, kene lho gosek ben dipraktekke coba. Ayo Mas. India kok ayo Mas Gundul. Gemene hari tamar hasare. Tahu dere itu baca ya. Awakmu tak sawah kok koyo Kiai Pati dengi to. Hari gemene hari startare. Dere. Malah kayak bisu. Mas. Atau di wong India kok. G. Sabar ya Dek ya. Iya, Sabar. Mas. Kene kae ben bermesraan dulu. Iya. Gemeria nehi. Nehi. Oh lagunya Nehi. Nehi. Yo Nehi. Malah Piye? barang umpang malah kayak boneka Labubu. Entang to. Nehi ke puncak gunung tinggi sekali. Nehi ke puncak gunung tinggi sekali. itu naik lagune cah cilik-cilik nalika sekolah. Naik nek sing ngomong wong ngono iki nehi ya. Piye? Nehi ya. Layakno ning Blongkos men nek wong tabrak becak nyanyi India. Piye? Matane. Asli matamu. Kok Nehi kok dadak naik yo iso. Oh minor. Coba. Tenanan. Ya. Coba gerakane barang ki sing persis kaya India ngono lho, ketole romantis. Kula kali niki lak sesuai. Nah, sesuai. Nah, Hamko hamise curang. Wah, Masya Allah. Nek kene mau Sri Devi karo Sanjaidut, Sahrulen karo Kajol. Nek Mas. Iki mitun karo serigala iki. Segala ya oleh. Hamko hamise curang. Enggak. Dirmikai Piye to, Mas? tum curalo. Hamko hamise curalo.
nikahi. Tuh, sik atur sik. Nyapa? Nyapa? Wah, kamu angkat bareng endok ya. Nyatu yo gede yo anak. Ya jajal kendang dah, tuh tak ndel dah. Nah, coba. Dah, tuh tak ndel. Kamu yang nyanyi deh, kamu nyanyi deh. Om. हमको अभी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हमको अभी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम तो खेले सिरा खानो मेरे दिल से चाहोगे सिरा लो हमको हमें से चुरा लो दिल में काहे तुम छुपा लो हमको हमें से चुरा लो दिल में काहे तुम छुपा लो हम तेरे सिरा मेरे दिल से Nun sewu bapak-bapak ibu-ibu sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih. Aku hamil julano. Lanang wedok aja ora sadar iki to, Pak. Lah ngapa kuwi? Loh. Ayo Mas Kluduk, kadung penonton ki penggalian seneng lho. Loh, ayo terusno. Ayo gundulmu iki. Apa? Langsung kretek ya. Wah, berarti kowe iki wong lanang ning ora tangguh kowe iki. Kowe jenenge Edi kowe, Edi. Nah, iki lho. Kowe Edi ra? Kowe tansil kowe. Loh, Edi kan artine apa? Ejakulasi dini. Ayo kene. Ora sembrono wong kaya aku nih. Nah, iki. Ayo. Junjung ngene ra kuat. Ayo. Ayo. Ngene to. Mas Kliti iki tanggung jawab. Nek ijo ijo nek ora ora. Oke. Kene iki wis kondang kok ngendi-endi yo. Ayo. Kentak dulu. Kentak dulu. Kentak dulu. Lek. Ngangkat sih dene dah. हमको अभी से चुरा लो दिल में काहे तुम छुपा लो हमको अभी से चुरा लो दिल में काहे तुम छुपा लो हमको अभी से चुरा लो दिल में काहे तुम छुपा लो हमको अभी से चुरा लो दिल में कहीं तुम छुपा लो हम खेले बिना गालो मेरे दिल से हो न जाए पास आओगे सिरा लो Wis tak omong. Ya lho, aku percaya kowe mesti kuat. Lek kowe ngangkat iki kuat, kene iki madu. Ayo toh, wis toh, bajune kesot. Ayo. Wis besok lho.
Mas aku ngene ya Mas. Wis ngene kowe. Ya. Kabare lunga ya. Gelungan kok aja disani rena-rena. Ora. Ngene. Masya Allah. Malah kayak bancing nek obrakan. Padahal wis tak kek lho iki. Andek puno liram. Sesuk gawakno lurung kas ngene iki, Pak. Kita mudar iki. Ning kan puas. Puas piye? Oh, sampean buat piye? Ayo, Pak Eko sae nggih. Aduh Pak Eko. Ayo, Mas Mito sae nggih. Sae. Wah, dalan iki jan garap tenan kok kancane. Lho, kowe kok mudun ki ngopo to, Nduk? Kok iso wong sik urung nembang kok mudun ae tembange. Ayo Mas, jajal Mas. Tapi kan nek wis ora kangge. Durung kok ya apa sih rek? Lek iki rata angka kepleh nih. Oh, lha iki aku wet dan iki lho. Set ini sama kok. Set ini kok. Wah, aku ada kene tak kek wae. Sama kok ngono. Ya, ini Mas. Ini Mas. Kejujuran ya harus ditanamkan aja selindutan wae ya. Ini. Ya. Yuk, kayak apa? Selindutan dados yo. Aku sedih sampai
Terima kasih sembah nuwun. Mbak Bre menika wonten selingan menika Nggih. dipun sambil menika- rumiyin nggih. nggih, monggo. Menika wonten sepeda listrik. Wonten nggih. Ini. Oh, Nggih, nggih. Mas Niki dari perwakilan keluarga Oke. menawi wonten ingkang minggah dhateng Siap. panggung. Nyuwun pangapunten Mas Haji. Monggo. Engkang Atau kita yang wajib. undi biar dicocokkan Iya, iya. kalian panitia. Nggih, paling mboten wonten perwakilan Mas Oh, Niki gitu. nggih ingkang minggah dhateng panggung. Nggih. Monggo Mas. Nggih menapa Bapak Haji Sukamto napa sanesipun Ingkang monggo. mewakili monggo. Monggo tindak nggil, monggo. Oke. Oke, monggo. Monggo perwakilan setunggal, monggo tindak mriki. Nah, nggih. Mungkin tindak ngambil tuh. Oh langsung tiga nggih. Nggih. Siap. Pangapunten. Monggo diasto. Oh gitu. Oke, Oh diambil tiga dulu Pripun nggih. Pak, pripun Pak? ambil 3 dari 10, 9, 8. Oke, monggo. Nun sewu. Hadiah cepat aja. Sampun. Nomor 9 di, nomor 10 di, nomor 8 di. Izin nggih Pak Minto nggih. Nggih, monggo. Oke. Untuk yang pertama diundi nomor 10. Iki nomor 6 nggih. Aku jangan duduk. Nggih, sekedap. Nomor 10 di nomor 8 oke. 8 sih. 8 ya. Oke, tak gede iki kotak Lebih mas. Kotak GI gitu iki. Ini 10 Mas Luduk. Oke. Kuwi kletek ngawur ya. 10. Oke. Wah, Songo. iki abot Mas. Oh, kulkas biasa namanya kulkas. Cilik abot. Kulkas 2 pintu ngene iki sampeyan iki. Siap. Oke. Untuk undian jatuh nomor 10 untuk nomor 10. Monggo dipun pirsani kuponipun. Nomor awal 0302. 0302. 0302. Nggih, ngribu. Alhamdulillah. Nggih. Nyo. Ya. Nggih. Ya. Mayite Ya, nggo. atur, Pak. Pak, pangapunten mangke dipun cocokaken. Sing nyocok nih. Keluargane. Oke. Nomor berikutnya 0278 0278. Monggo. Ingkang rumaos cocok ngeten kemawon mangke kersanipun dipun Iki Ah. 0278. 0278. Cocok nih, Cek. Betul? Nih. Cobi cocoke rumiyin. Iki. 02 nggih, cocok nggih. Ah, iki nomor 10 Ibu, ini nomor 10 Ibu ini kok. Ibu 10 Ibu. Ibu ini kok nomor 10. Nggih. Nggih. Ah. Nah, ibu pundi wau? Nah, Ibu. nika. 10. Yang ini nomor 8 itu. Ini nomor 9 iki wau, nomor 9. Nomor 10 Ibu wau. Iki sing nomor 9 masih wau. Monggo nika dipun pirsani, Nah. dilihat lagi. 10 Ibu. 0432. Nomor jatuh 0432. Wonten nggih. 04 Oke, monggo. Nika wonten. 32. Nah, ada itu di dalam. Di- Iya, ngapunten. alhamdulillah. Dicocoki dirobek Monggo, aja. niki oleh kledek dok niki. Niki. Nggih. Ya, ini nomor 8. Ya. Sekarang langsung nggih Pak nggih. Ya, Nggih, langsung. Sekarang 765. 765 monggo. Dipun pirsani kuponipun. Ya. 65. 765. Monggo, Pak. 7. Apa? Ya. Oke. Untuk yang pertama nomor 5 saja. Oke. Sampun. 765. Oh, 5 sik iki. Ngene wis. Angel lagi ya. Wis saya Aku saya pekok ya aku. kowe kok suwi tak priksane. Bocah ki nek kaken gawean ngono kuwi. 7 nomor 7. Oke, Undian nomor 7. jatuh undian dengan nomor 0298. 0298. 0298. 0298. Wonten? Alhamdulillah. Ningali. Oke. Oke, 0298 ya. 77. Enggak Mas Lis. Nah, oke. Lanjut. 3 angka. Angka awal kok kayak bingo ya. Angka awal 045.
045 perjuangan 045 ya gue untuk kupon tuh ya, kupon parkir 045 oke alhamdulillah ini pokoknya anggere enek ini diem aku enggak mas can iki kudu enek iki. Jangan lupa nanti ada 1 unit sepeda listrik ya, dan hadiah bonus stop kontak ini kok apa kok ngecas sirane casesan nyetrum cengelmu iki modelnya kayak sing nguber sak goran iki. Nah, ora kene iki termasuk sales lah aku. Ngapunten Mas Bintang nggih. Nggih. Nyuwun wedalipun. Joget bareng ya, Pak. Masal. Los. Aku kok kangen Josi wong. Sesuk tanggapan, Pak, ben pedhok aku. 0329 enggak Ya, yang punya 09 0329 akan mikir kabel ya. gitu. 0329 0329 wonten nggih. Yang ada langsung, kalau nggak ada sudah nggak usah dibaca. Kita hitung 3 kali nggih. 3 kali hangus nggih. 0329 1 2 kobong. Oke. Pas kobong wonge teko. Ora ter niki. Kobong. Joget ae. Ya. Enggak. Loh, kan borak ya? Kan mudeng ae jan. Oke. Panggane panggung. Oh, duduk. Oh, alah nyeluk dulure kok. Oh, alah lekmo kok iso. Nyeluk bojone. Oh, bukan. Senes. Oh, cocok. Cocok. Sik, 0329 Pak De. Cocok. Oh, cocok. Tindak rene, Kyai Oke, Mas. tindak rene. 3 lagi nanti ini goro-goro ya. Dalam. Pripun Pak niki dilanjut napa? Lanjut ya. Lanjut mawon. Selingi salah lagu sik. Nah, sak lagu lali janjine Mas Kritik. Yuk, yang apa? Yang berperan ngadeg papat lali janjine. Yuk. Monggo dados. Sor sotela kasut sotile keri sotela kasut Kicau mania, kicau mania. Gaspol danga, manukku siap nembak, poin burak goyang.
dilanjut Mas Klidik. Ah, monggo. Nggih. 3 lagi. Siap. Nggih. 3 nggih. Bang? 3. Untuk yang nomor 3, kemudian nomor 3 jatuh pada nomor 0437. 0437. 04 Nggih, yang punya nomor 37. 0437. Enten? Ah, nggih kok. Aduh. Nggih, Mas. Niki Mas. Niki nomornya. Nah, cocok nih. Nggih. Moga. Oke. Siap. Oke, untuk nomor 2 jatuh pada nomor 0459. 0459. 0459. Oleh tenan? Ya. Nah, luar biasa rombongan Sekar Gadung yang mendapatkan Pangapunten, krana niki sing entuk yogane niki entuk hadiah spesial. Kosong. Pun matur nuwun. Ya. Nah, niku gunane hitam manis. Nah, matur nuwun Pak Penting, matur nuwun. Nggih. Oleh hadiah pisane nyampluk cangkeme kancane. Monggo diaturke, matur nuwun. Salam sik, Mas. Foto sik, foto. Nggih. Sekedap Pak Minto nggih. Karena ini suatu kebanggaan bahwasanya dari grupnya Pak Minto sudah mendapatkan door prize. Anu sik, mana Mas. Monggo foto dhewe. Hei, kok sik to? Sik kene tak gawane. Sing dadi pertanyaan siji. Apa? Kok ngetutke dalang kondang klambimu kaya kurungan murai iki? Kok kaya kurungan murai? Kok gegedhe? Kerobong iku. Jenengan iki ya ngono. Ngene iki nek umpama omahe adoh ukurane rene nek awake kon ngethok. Ngono lho. Makasih sik, segak sik ya. Heeh, senggak dhisik. Segak sik. Aja lali lambanging negara yo, coba. 1. Siap. Aja lali lambanging negara Garuda Pancasila Bhinneka Tunggal Ika. Oh alah. Klambimu to ling jan. Ketene dalang kondang lho. Klambi kok masalah gegeden kaya. Ngerti yang ngono mau rasa jarian kuwi bablas ngono lah yo. Malah enak Kaya sari. Jan. Wis. Masyaallah. Selesai pun. Satu lagi. Nomor yang akan kita umumkan 0316. 0316. Ponten? Dan Belakang 0316. 0316. Pun, ada nggih. Oh, ada ya kene. Kemudian ini yang gerujan. Pak Dalang terakhir Pak Dalang. Monggo Mas, iya Mas, mriki. Kene. Di nomor iki. Iya. Bedian. Gue Mas. Niki hadiah. Untuk hadiah bekirutnya Berikut. Untuk hadiah sepeda listrik ya. Nanti daripada ini membuat keresahan atau kecemburuan sosial, sing apik sepeda didol didomne dhewe dadi. Nah. Lah kuwi pemikiranmu iso dirundap wong. Kowe Kak Sosi kumpul aku ning dal blur kumpul tok isine. Ke Pak Minto. Nggih. Sepeda listrik. Menika ingkang pikantuk hadiah sepeda listrik. Oke. Dengan nomor undian Nek 0
Sik to Pak. Iringane musik to iki hadiah utama iki yo. Iki suasana rada seneng iki. Nah, koyo kuis ngono lho. Untuk hadiah utama sepeda listrik dengan nomor undian 0384. Oi, halo teman. Yo, musik. Yo, totetet, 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 natane totetet. Ya, yang punya nomor undian 0384. Sing entuk sepeda listrik, ayo ndang rene. Sing entuk sepeda listrik, Nang tombo nang hadiahe. totetet, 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 totetet. Yo. Nomere enek sing duwe Ketok cocok oleh sepeda listrik. nomere enek sing entuk Ketok wong seneng oleh sepeda listrik. bocahe ora gedhe tur cilik Iki sanggo sekolah sing apik karo ibuke tak dol. dadi to suwo oke alhamdulillah coba Tepuk tangan. Sini. niki leres lho nggih Tetep lah. leres lho 038 84. Oke. Sini, Dek. Sini, Riki dulu. Sini. Iki Dek. Asmane sapa Cah Ayu? Namanya. Misha. Pak panitia Misa anu rumahnya mana Cah Ayu? Salam merjo. Pundi? Salam Rejo. salam rejo Kelas pinten? 3. Wis ning omah wis duwe sepeda listrik lho. Belum. Wis tau numpak lho. Belum. Oh aja aku timbang kaget. Cah iki lho bisa. Timbang kaget kok sekolah ngene Pak. Sok 1 2 3 kan bantere beda. Heeh. Saged Pak sepeda listrik ya? Saged. Wis tau jajal? Belum. Urung tau jajal. Jajal anu praktek sik rono rene dadi lah kowe iki malah kowe kok iso suwi diracun wong kok leh kompo Pak malah kurang ya. Racun. mudah-mudahan bermanfaat Racun ngeten ya. bisa digunakan dengan sesuai apa sing dadi kebutuhan ya Nduk. Nduk, terima kasih dulu Lisa, Kak. gandeng sampean wis entuk hadiah sepeda listrik sekolah tenanan sinau tenanan jenengan diparingi bebungah saking Trah Ibu Sanikem Bapak Mbah Madarso. Anu mengucapkan terima kasih dari keluarga besar. Mungkin di ya terima kasih Terima kasih. Pak Haji Kamto sekeluarga Pak. Haji Kamto Haji Sukamto sekeluarga Sekeluarga. mudah-mudahan Mudah-mudah. ridho dan hidayahnya dan hidayahnya dipun berkahi pun berkahi barokah Amin. barokah ayo monggo makasih itu dibawa nek gak iso langsung dicairni ning gon ra apa-apa Nduk ya gini Pak Wo ya gini Ya, terima kasih dari terakhir Mbah Sanikem Mbah Madarso. Mliginipun Bapak Haji Sukamto ingkang sampun paring bebingah. Yuk lanjut Mat satu tembang, mangke panjenengan satu tembang. Yuk salam kerong kaya apa? Langsung dados Mas. Yuk. Sikat. Katur Mas Pugo Santoso Kopral saking Ponorogo. Ugi Bapak Sumeh Tanggung Gunung. Salam
nugluk nubar bareng yo saking Surakarta Solo. Bapak Tulus Padi Saya
matur sembah nuwun. Siap. Tembang sampun katur. Nggih. Minangkani pamundhut Mas Jo Klidik. Leresipun ngoten Mas Minto. Nggih, kagem sedaya ingkang rawuh wonten ing salam reja mliginipun Siap. trah saking Ibu Sanikem. Amin amin. Mbah Madarso, Nggih. satu tembang saking Dwojo. Monggo kalian anak lanang Radit Wibat Sudarsono karben ngenteni Pak Sawetara. Yuk, kaya ngapa Mas? Langsung dados. Kowe ana kowe ana ngendi masakno tok awakku iki aku yo golek aku yo golek wong ayu cepet tinggal bali kaya ngene rasane wong akilan mugi-mugi Gusti enggal spesial karya dari Dwojo bersama Sekar Gadung Indonesia. Spesial Bang Norwegia Arab Saudi Kocok-kocok Singapura, Singapura Malaysia, Malaysia Hong Kong Taiwan Suriname salam seduluran Sarawak. Kaya ngene
aku isih ora mangerteni apa salah dosaku nganti batinku keloro rasane tembus ing dada ora ana sing ngobati amung sliramu jan ayu tak anti-anti Mas Vito Darsono sareng kanca-kanca sekar gedung Indonesia satu masa apa awakku iki aku yo goleki aku yo goleki wong ayu cepet tinggal bali kaya ngene rasane wong lagi kelangan mugi-mugi Gusti enggal paring dalan kaya ngene rasane wong lagi kelangan mugi-mugi Gusti enggal paring dalan. Terima kasih matur bangun. Mas Atin nglajengaken lampah mugi sedaya nampi berkah lan barokah insyaallah. Menapa ingkang dipun gayuh menapa ingkang dipun jangkah cinatet ngamal jariyahipun dipun sekseni kalian Gusti Kamu Agung. Insyaallah ngentekke ragat golek nikmat insyaallah selamat dunia akhirat hidup yang bermanfaat pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matur bangun Mas Atin ngajengaken lampah mbok beliau teng klajengaken nyuwun pangapunten. Sebanun sih Koko sing dupa kumelun ngening gentias sangobake kawengku sagung jajahan oh nanging sanget tangi kibi sang resi kaneka putra sang resi kaneka putra kang anjok saking wiyadi ong niat langening kalangyan agar pandamoncan